Ya kowe aja yak-yakan. Percaya aku marang Gusti Allah Subhanahu wa taala sahabatku senajan aku ki wonge rada piye ya carane iki kaya wong ndablek ngene jane percaya aku harus nggih urip. Arek percaya karo sing ngetir ya musyrik ngono kaya. Oh iya bener ya. Bener piye? Ki percaya karo Gusti Allah. Nah ngono. Oh iya. Ngono. Lah kuwi lho ning kono jan kaya danyangan lho Dek. Dikutuki karo sing gampang lho, keluk dul. Keluk dul. Mas aku Napa-napa. Bah ya. lho, sampean putune ta? Putune. Lajeng napa putune? Lah kok ora njaluk sangu? Mboten nek negane yang kakung. Terus nek mengke jenengan sangoni. Lah aku kan dudu mbahmu. Aku kan rekan kerja, ngono. Terus nek jenengan mau ngerti cah cilik isih nonton wayang tak sangoni ngono. Tibake dudu cilik ning cindil, ngono lho tibake iki. Aku. Matur nuwun, Pak. Ayo awake dhewe sesama cindil kudu tetap semangat. Ya mboten kok sesama cindil. Lah kula kali jenengan kuwi ngeloki kula cindil. Terus kula matur nuwun, Pak. Ya padha-padha berarti jenengan tikus. Loh. Berarti aku luwih tuwek teko cindil. Berarti lah kula cindil matur nuwun, Pak. Lah jenengan nggih Ini nyawuri lho, kok ya. cindil tikus kuwi sampean. Aku ya cindil, ning Cindil apa? cindil laras, ngono. Jakune cindil laras ngono kae. Omahe teng alas ngono ya. Mbak Elisa, lho kali Mas Uncek gojek. Aja nganti dijotos lho nggih. Kon gojek terus akhire anu nelpon tukang ojek terus gojek. Tadi Grab niku nggih. Nggih, karo isu-isuan mawi bawa ngoten Mang bawa Mas Uncek ben ngrungokne karo ngombe kopi. Nah, Saya nyeruput situ. masuk. Nyeruput kok masuk kuwi lho. Lah diseruput kan masuk to mriki. Masuk ning ndi? Telak. Lah, Masa masuk liyane. sing nyeruput apa telak? Sing nyeruput kan lambe. Ya berarti masuk ning ndi? Masuke teng telak. Loh. Lah masuk liwat ndi? Saurunge teko telak teko ndi? Ilat. Nah, ilat masuk kelebon banyu. Berarti ilatmu bolong kaya. Balane, Pak. Liwat dalane. Angel tenan. Ora angel lho ya aku ki ya genah amri cetane ngono lho. Ngomong-ngomongane sing cetha. Lambe lajeng ilat lajeng telak niku. Lambe lajeng ilat, Lajeng teng telak. kebanu lajeng teng ndi? Lajengan. Ya, Terserah Mbak. arep liwat teng pundi kok. Lah ya Mbak Elisa ben bawa sih. Siase sik pundi niki? Asmarandono niku kene. Saya sinebut napa sik nadyan napa Senajan. senajan. Senajan uncek kae ning kono, sampeyan tetep ning kono, aku ning kene. Dadi wong telu kono kene kok bono. Ngono. Lah ya ngono ta. Pirangan. Kowe ora nglegakne aku blas ngono to. Ditenono kowe kok. Mas aku. Nadyan wujud temong peksi. Yen bawa ngene ya cetha Jawane ya. Yen omongan kok ora cetha blas to kene. omongan ra cetha piye ta? Lah ngomongan kok Lah omongane genah ngono lho. Kenah. Sing ora cetha iki kupingmu mingkup sisih. Nek ngrungokne. Heeh. Godek. lho. Lah iki lho. Kupingmu gledek ngono. Kene paham. Kene. Godek. Godek. Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Jenenge kelahiran tahun piro, Mbak? Pinten? Kula songong doso. 9 dosa. Wo 93. Songong dosa iki. Ya Allah ki ra Songong dosa iki. siji desa mawa cara. Negara Tawa Toto. Lho. Desa Nowo Coro. Heeh. Negara Tawa Toto. Iki ketok ta lek negarane Coro tok iki kan ketok ta. Negara mawa tata. Mawa panas mawa tata. Ngono lek ra Elisa ra pantes lho, mawa negara mawa tata, desa mawa Coro. Jadi Coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadang